Kang, iki aku oleh kabar jere teko wong-wong. Iki sampean dadi omongan sak kampung iki piye iki? Jarene sampean nginceng Budhe Tarmi iki piye? Piye ceritane ngene iki? Weh, masalah nek. Wis pirang-pirang dina utek posang. Kabar sembarang dirungokne, Jo. Iki kabare kowe terone masalah apa golek masalah sumbernya kok ngendi kenano. Ini bahaya lho, Jo ngono kita meneh penek hukume lho kuwi. Ngincang-ngincang ra trimo bojone nyonyor aku. Lah iya iki sing ngomong yo ora wong siji loro lho, Kang. Sak kampung iki ngomong terus piye? Kampung ngendi? Lah iki kampung kono lho, Kang. Sebelah dhewe iki kampunge, mbuh untuk kampung dhewe ya anak mbuh iki piye iki? Lah sing terasi nuduk ngaku iki wonge wedok apa lanang? Lanang to, Kang. Lanang jenenge sapa? Darno iku lho, Kang. Berarti lek lanang iri karo aku, Jo. Iri karo aku mido kan wiri-wiri bocah nyantek. Bocah powen aja paling ngono. Ora masalah nginceng kowe. Aku kuwi wong apik lho, Jo sing lakoni apik. Wis ora masalah, ora di masalah. Ora reno-reno. Golek di manteri tambahi masalah. Dikai info sing ndak bagus. Wes, ndak kon mikir aku ngomong kamu. Mulai aku. Yes, mulai Kang. Anjay.